Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa, guys, kabar, guys? Pakai iro, guys, saiki bumi Surabaya saiki mumbul, guys. Mumbul saiki bumi Surabaya, guys. Jadi biasanya mendelep, saiki mumbul. Sampeyan nggak percaya, tak kandhani sampeyan. Saiki Surabaya penduduke kari titik. Mulih kabeh. Ya, Rioyo Idul Adha, Rioyo besar dari arek Surabaya, Rioyo besar. Mulih kabeh mabengi iki, masyaallah. Nang ngene terminal Bungurasih iku tak delok, masyaallah, uyel-uyelan kaya ngono. Sing jenenge Gojek iku laris manis, guys. Jenenge Gojek iku ngedrop balik, ngedrop balik, ngedrop balik. Wah. Wis puncak mudik wingi. Rioyo besar, Rioyo Idul Adha. Saiki bumine Surabaya mumbul. Sing mendelep bumi desa saiki. Tere-tere saiki bumine mendelep. Wis ketekan penduduke maneh sing maune nang ngene kota merantau bekerja, saiki balik mulih maneh pirang dina iki engko iki libur panjang ya, guys. Lha apa ngene daerah sampean, ngene desa sampean iki riyoyo besar iki, Idul Kurban iki, rek. Kurban akeh iki. Saiki daya beli masyarakat, rek, kanggo tuku hewan kurban saiki ya rada menurun. Biyen niku wong dodol wedhus, wong dodol sapi ku akeh lecek ngono. Saiki rada arang-arang saiki. Arang-arang saiki. Sakno yen sing dodol-dodol iku sakno. Arek mabengi Surabaya udan tawur, Ses. Alhamdulillah kok. Kira-kira jam piro? Jam 2-an. Jam 2 bengi terang. Kok umpama udan sampai esuk nak urung beleh malian, rek. Urung sembayangan malian. Iki apa iki ndase iki rame iki ya. Sampean mulih, kanca-kanca mulih sok ketemu kaya reuni ngono ya, sambang sinambang dolen. Tempat-tempat wisata rame ya kira-kira, rek. Ya rame, rek, daerah-daerah Jawa Timur kene kondo aku, rek, kok tak dulinane, rek. Libur panjang iki nang omahe terus lek opo, rek. Seneng aku lek riyo-riyo apa lek tempat-tempat wisata rame ngono seneng, rek. Aku sangka gak duwe desa. Ana desane bojoku ngene Lumajang kono ae. Lek riyo besar iki wis biasa. Lek riyo Idul Fitri ono acara kupatan iku, wah, iku sing garai rame. Lek riyo besar ini wis biasa kaya kota ngono ae wis. Wis beleh-beleh ngono ae. Ya, dulur-dulur. Pertama, Kanjeng Sunan mengucapkan selamat merayakan Idul Adha 1447 Hijriah. Semoga hari raya ini membawa keberkahan tersendiri bagi kita. Dan selamat berlibur, selamat bertemu kembali dengan keluarga yang ada di desa, dengan teman, dengan kekasih. Kita rayakan, dirayakan di desa ya, kayak reuni seneng. Suwe gak tau ketemu, ketemu ngono wis kabar-kabaran. Selanjutnya Kanjeng Sunan berpesan ngilingno, rek. Biasanya lek itu lho, pan ngene iki kan ya mesti mbeleh gak sapi tok ya ono wedhuse barang. Jadi dulur-dulurku, konco-koncoku, saudara-saudaraku yang sekiranya punya hipertensi utawa tekanan darahnya tinggi, tolong dikontrol untuk makan-makan dagingnya dikontrol ya. Jangan sampai karena oleh bagian teko kono, oleh bagian teko kene, wis kan penyakit tidak mangan ae. Jangan sampai nanti terjadi hal-hal yang tidak diinginkan setelah Idul Adha ini. Jadi kesehatan itu nomor satu. Kita jaga ya untuk dulur-dulurku yang punya riwayat hipertensi. Katanya orang-orang itu lek akan mangan daging wedhus hari ini darahmu munggah, cari ngono. Aku alhamdulillah gak duwe riwayat ngono, jadi wis opo tak santap ngono ae wis, apa wangan ngono ae. Dulur, jadi tolong dikontrol ya mangan mangan dagingnya. Boleh. Mencicipi hanya sebatas ya apa pantes lah, jangan sampai berlebihan ya yang punya riwayat darah tinggi. Yang kedua, untuk kaum betina ini, untuk kaum ibu-ibu ini, siap-siap, Bu. Siap-siap sampean tuku sampo sing akeh. Lho, kenapa, Pak Kanjeng? Biasanya kaum pejantan ini, kaum lelaki ini mari mangan daging wedhus, mbok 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 bengi kasok turu glebak, glepek. Sasarane ya wong biasa nok jejeri ngono iku. Tadi ibu-ibu sekarang ini himpun tenaga. Himpun tenaga tuku sampo sing akeh. Para pejantan iki mari ngonsumsi daging wedhus mesti ngereng iki. Lho, guyonan, rek, timbangane urip stres delok kondisi yang seperti ini ya, wis gawe guyonan ae. Seneng aku, kepingin duwe kanca nang desa ngono, rek, kayak ono alamat ngono tak paranane, rek. Pokoke Jawa Timur ngono tak paranane ngene iki. Konten-konten kreator ini ya, yang pemula maupun yang wis senior. Ayo nyambung seduluran. Gumuk Praibawa ngene iki tak dolen-dolen ame kanca-kanca, rek. Jadi ono hikmane, ngonten iku ono hikmane ngono ya. Jadi sesama karyawan Meta biar saling anjang sono. Jadi tidak hanya bertemu di dunia maya, tetapi bertemu secara langsung atau jarine arek saiki kopi darat. Silaturahmi, berkenalan, akhirnya menjadi saudara. Saudara nyata ya, bukan saudaranya di dunia maya saja. Tuh. Selanjutnya Kanjeng Sunan juga berpesan ya, kesehatan itu nomor satu ya. Sing biasa pantangan sayur-sayur santen nih, biasanya ini identik kok, mbok gule, mbok apa iku mesti santen nih ya. Biasanya ono sing wong iku pantangan ono, jadi gak gelem tutu-tutu santen ngono iku ono ya an. Jadi lek sampean wis duwe sugesti kaya ngono, wis aja ya, dikurangi ae ya, daripada engko waduh mari mangan santen, rek, gak mlaku, asam urat kumat, baru kolesterol munggah dan lain sebagainya lho. Malah seneng-seneng terus mari ngono senep malian ya. Jadi ini memang pesta ya. Jadi Idul Adha ini kategori memperingati ya. Jadi pesta di mana-mana orang banyak mendapatkan daging kurban dan biasanya sate itu adalah menu idola. Sate wong mesti biasanya nyate. Nah, sate ya nek sate sapi ya sing sate wedhus. Biasanya kurbane wis macam loro iku tok, gak sapi ya wedhus. Nek sampean oleh wedhus akeh wedi darahe munggah, lha iki nyicipi titik-titik ngono ae. Dadi awak iki marine iki sik tetep bisa sehat karena nanti kira-kira hari Selasa ini ya mungkin sudah kembali beraktivitas ya. Sampean sing nang desa-desa balik nang kota maneh. Beraktivitas di kota, merantau di kota, mencari nafkah di kota kan gitu ya. Jadi supaya bisa segar kembali ketika kembali ke kota. Ya. Gak nyalahno njen, rek, wong jenenge biasa lepas kontrol. Mari mbwetet-mbweteti, mari ngono terus oleh daging karo kanca-kanca, "Ayo sate kene, sate kene," panggang wis ser sewate pangan, incipi diincipi gak krasa entek satu sunduk. Mari ngono terus sirahe munyeng, darahe mundak lho iki lho ya. Makanya kudu dikontrol dulur-dulurku ya. Supaya iso tetep ngonten, rek. Supaya tetep ngonten. Nah, lek kok sampean kena darah tinggi kakean mangan sate wedhus, gak iso ngonten, waduh. Iki Bang Meta ngamuk-ngamuk. Gitu aja ya, dulur-dulurku yang ada di daerah, selamat merayakan Idul Adha bersama keluarga, bersama saudara, bersama teman, bersama kekasih yang ada di desa, dan juga selamat menikmati libur panjang ini. Mungkin Berjalan-jalan, berwisata di daerah panjenengan, hati-hati di jalan ya. Yang pakai sepeda motor, yang sekiranya itu medannya naik turun gunung, itu upayakan jangan memakai sepeda motor metik ya. Karena metik itu ada risiko remnya nyeplos gitu ya. Tuh, cari yang wisata-wisata yang aman-aman saja. Tapi kalau tidak naik turun, tidak terlalu tajam, tidak terlalu curam turunnya ya, sik iso lah dikendalikan gitu ya. Selamat berlibur bersama orang-orang tercinta Anda, menikmati libur panjang ini, dan selamat berkonten ya. Tetap harus eksis untuk berkonten, konten yang ada pesannya, konten yang ada isinya, ada maknanya, ada hikmahnya, sehingga ada yang kita dapatkan ketika kita menyaksikan konten dari konco-konco atau dulur-dulur ya. Semoga berkah hidupnya, semoga berkah rezekinya, semoga berkah rumah tangganya. Amin Allahumma amin. Dan sampai ketemu lagi di next video yang akan datang. Jangan lupa subscribe, like, comment, and share apabila panjenengan kerso. Kanjeng Sunan dari Surabaya pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. I love you.